الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حضرة الكرام، قرى العلماء، قرى أساتذة، قرى السفوه، langkung-langkung dumateng panjenengan Kiai Hasbullah Mu'in ingkang kula mulyakaken lan Rasulullah ingkang kula hormati sedaya dalam pengagem saha para undangan ingkang kula hormati. Pertama-tama kula madhangi syukur dumateng kersane Allah Subhanahu wa taala kang budi ingkang inggih menika kula kaya panjenengan inggih menika nyaksiaken mangke abdul nikah sakaripun taukin lali dipun laksanakan rosmun dumateng taukin lali monggo sarang-sarang maos istighfar. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.